Genjang bidal gumuruh saka jroning praja gung ingkang palakuswa abra busananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat tumungop pangup kena sapuncaing wukir marababak bangsu merah kena soroting surya mega lan gunung-gunung bumi gonjang ganjing langit klop-klop lara genjang ing alis
resang bawe gandrum sabarangan dulur ukir moyang mayas balamur oh Boto Mandawa nata kagiwi saya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Maragana Samyana Waraya Yo tumandang nyambut gawe para buta klek baras mati tabrak bocah ompong nang kayu ger ayo
Semenika tari Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda babak ingkang nomor 3. Iki wis sansaya panas, saya wengi saya panas, ora malah saya adem. Monggo kalih dipun larisi es teh seger-segere Pak Jo. Ya, alhamdulillah. Iki wis jam 11 kurang 10. Yo, Penontonnya ora tambah sepi malah tambah rame. Iki bareng-bareng meramaikan khasanah kebudayaan Indonesia Pak Jo. Iya. Pokoknya cintai terus kebudayaan Indonesia. Mugano klambine ning mburi GWSM iki tulisane seni itu menyenangkan. Seni itu menyenengke Mas. Iya, memang ngono menyenangkan. Iya. Orang marai susah, oke koncone, oke sedulure. Iya toh bos saya Mas. Ya, pokoknya iki karo ngemu. Arti yen wong Jawa aja nganti ilang jawane. Leres. Ngono, iki pituture wong jaman biyen Pak Jo. Oh Mas yo. Luar biasa sekali. Dan juga ini dari panitia, pokoknya tetap selamat bekerja. Selamat bekerja. Untuk yang di parkir ataupun yang di belakang ataupun yang berada di lokasi, pokoknya semangat terus. Iki acara sing wis digawe rong sasi kepungkur Pak Jo. Rong sasi kepungkur ket wulan apa Mas yo? Ket wulan Agustus. Bulan iya, Rencana wingi antri saka Agustus kono. Iya. Ling kerangke yo ngasih koyo ngene rekasane. Alhamdulillah. Alhamdulillah membuahkan hasil. Iki Membuahkan hasil yang kena gawe contoh Pak Jo. Nggih. Bersama-sama Karang Taruna pun iki jenengan. Karang Taruna Ansus menika Pak ya. Ansus. Nggih apa menika? Singkatan dari Anak susuan. Wah, Ji. Semangat untuk Ansus semuanya. Anak susu. Anak susuan. Iya Mas yo. Nek dhewe angker anak keron Mas yo. Iki donte ciri khas dhewe-dhewe pokoknya Pak Jo. Iya Mas yo. Alhamdulillah GWSM Yo, niki kali pertama mboten kali terakhir. boten Pokoknya sesuk diagendakan meneh. nggih. Pokoknya dalam berbagai macam hajatan Pak Jo, Nggih. hitanan, Tasyakuran walimatun nikah. pengajian, Nggih, khotmil Quran. merti dusun, Berarti disebut ulang tahun ugi Mas yo. kecuali pegatan. Ojo ngasih. Yo. Iya. Wah, dan burung si Torabi wis arep pegatan baik. Iya, Dan Jo. juga masih bersama siden kita Pak Jo iki sing Iya. mburi, Sing bunter-bunter Mas yo, Mas yo. siden Tremos Indonesia. Iya. Iki nek daru-aru pun ndak ngantuk. Nek radio absen tak? Heeh, ngantuk. Pokoknya bahasanya iki nang loro nek ra ngantuk kepoyo. Heeh. Nek kepoyo karo guyu mesti ketok wis kungkuk cerit. Wah, cekek ke tukang basi Mas yo. Yo. Iki aja pikirane aja ngres street ke udu apa kuwi sandal teles. Sandal teles kepleset begitu Mas Iya. yo. Nggih. Oke, masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Bersama Garuda Wisnu Satria Muda mempersembahkan satu buah lagu sing mesti gayeng ojo mari senggol-senggolan. Nom-noman dolen oleh bengi metu angger ojo dem-deman. Dipun paring Mister Pendem. Sumangga. Dados. Ya, pokoknya dipol-polke, angger aja gelutan. Yupainem bakul rambak, dene kurang marem nanggap Iya, kiambak. Mbak. Nggih. Wis, Ya, iki pokoknya gawe seru-seruan, gawe lucu-lucunan pokoknya. iya Mas yo. Malam minggu ki mangsane wong seneng-seneng Pak Jo. Seneng-seneng. Sesuk le kerja prei, Iya. tangine iso awan. Heeh. Kecuali panitiane. Panitiane beres-beresi. Ya wis ngono ora apa-apa, Iya. penting ngibadah nyenengke wong akeh. Leres. Leres Pak Jo? Leres. Dipun paring lanjut sakit rindu masih bersama Mbak Sania. Sinden terima kasih Indonesia.
Buta yaksa sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni pangapompo gegirisi abang bradang kapan kodo bego bata nyambur riso jangka opo dadi lidu laka pola balung Buta yaksa sang raseksa gambaran angkara murka siung dawa rambut geni pangapompo gegirisi abang beranak gaman koto bego bata nyambur bisa jangka opo dadi lidu kota polo balung utuh ada Mas Izul dan Mas Ryan Seno pengedruknya Indonesia. Sluku batok ela sira menyang Solo oleh payung mondo tak jendrit lolo loba omari ora oba mateni bocah urip golek duwe. Sluku batok ela sira menyang Solo oleh payung mondo jendrit lolo loba omari ora oba mateni bocah urip sregep ibadah. Ayo Mas Brian dan Mas Izul pengedruknya Indonesia.
Mas Ferry